Bonto telele. Piye lagune? Piye lagune sa? Cicak cicak ding ding ding. Piye? Piye lagune? Malu ya? Malu Mbak. Kecik cilik kok di sini. Eh? Melo ae. Iya, sampean dhewe piye nyanyi? Cicak cicak ding ding ding. Piye? Piye lagune? Umur ora iso belajar ono ta. Cicak cicak dhisik, piye? Cicak ndang. Cicak cicak ding ding ding. Sak pinter panen. Enggak iso asa. Ya jadi duduk itu sendok lah ya. Waduh, rusak HP nih. Rusak weh. Ayo ada di apa? Enggak ono mati. Pinjam aku pinjam dek. Mati ku setrumen tenduk. Eh nyanyi ayo. Cicak cicak ding ding ding. Loh, ya apa ya lagune? Iki HP-ne delon sih mati apa ora? Delon. Mati apa? Pitesene. Ora apa mati. Mati entek setrumen to iki ya. Entek. Iya lah gak dicas mau. Ini dodol cas mati ya. Mati. Kok dipangan? Cicik kan lho. Eh kan kok keseke. Kan kok keseke ku. Aja dikrentei ta wis gak kena iki lho paten ono nek gak gawe. Lha iku gak didelok. Mas gak tulina nah. Mabuk-mabuk rek. Sa. Sa. Temen gak iso tak kepeng menan di sih. Ketemu nanti. Capek deh. Kayak nesu iki lek ndelok ngono, kayak kena dijentiri, ya. Lah, lah ya nesu ora, jadi aku nesu. Kok kena dijentir muncup ngono lambene. Berarti gak nesu ya. Ya, Sa. Ndi Sa nyanyine, Sa? Garuda pan. Apa sa nyanyi ini biasa apa? Ditakoni aku pikir nanti gak seneng aku ngono kok. Elek, ketelek lek ngono. Oh, gak ilok ngono ku. Ayu gak ya? Isa ayu ya? Dulinan apa? Dulinan apa ya? Gak ono ngono dulinane. HP ini entek paketane yo. Nang omahe lek kono nang omahe lek yo. Nang omahe lek ae. Ya omahe lek akeh wifi ono wifi ae. Nang omahe lek kono. Ayo. Iyo kan. Ano YouTube nang omahe lek kono ayo. Manuk iku, oh YouTube-e mati iku. Gak kena YouTube-e ya. Kena apa? Gak kena wong paketane gano nang omahe lek kono ayo. Heh? Kena. Pancet. Gak iso sing masang nih palingo. Loh, awas tiba rono nduk, awas tiba ojo rono rono. Nganu takono Irsyad. Kak Ro jarene. Kak Ro kita takoni ya. Eh, ada rek. Leuncu lambene.
Mana ini kaya apa? Cantiknya kaya apa ini? Cantiknya kaya apa? Jelok. Kaya emak atau kaya mbak? Kaya tapi.